Nggih, alhamdulillah, derek bingah, derek senang buat kedua mempelai Mbak Manten, Mas Manten. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semoga setelah menikah selalu diberi kesehatan, keberkahan, rezeki yang barokah, urip ayem tentrem. Moga-moga selalu diparingi berkah nggih. Alaras. Alhamdulillah. Nek dongake kagem temenan kekalih kuwi sing lanang kamangka saka Filipina yang nggo basa Inggris. Oh, nggih aku soalnya gak iso. Ora iso. Aku yo padha. Nggih mantene kakung saking Filipina. Filipina kok Filipina. Filipina kok. Roh kuwe Filipina. Ngawut wong iki kok. Filipina. Mbahe buri kae lho. Nyapa? Mantene lanang teko Filipina. Lah ya wong tuwek gak iso muni Filipina. Dadi sone muni ya kuwi engke. Filipina, Mbah Kung. Dingke sing golek aku engke. Ndi wonge? Walah, Filipina iso Filipina. Jian kok ya. Nggih, alhamdulillah cuacane cerah. Wilujeng siang, Bu. Sing semangat to ngarep no. Lah ya wis tok maem entuk es barang kok ya. Wilujeng siang, Pak. Lho. Yo alah, iki kok ndele sono iso ngarep lawang iki. Son piye ngawur ae. Iki lho. Kuwi ngono iki pindahan, Mas. Wajan. Wis di omah ya. Gak apa-apa rene wis to. Rene yo ndang kene kok ora apa-apa lah. Gah ngono. Jakan no. Ora apa-apa, wis to. Yo. Iya, jian kok Deleson yo ning arep lawang. Tukange son ki piye to ki? Ya jian kok cacah ki kok. Iki joget pokoke sik ning kene sik. Joget jarene cucu njaluk aku. Oh juput wis sik. Ya wis kono. Heeh ben jigok sing akeh. Alah, rambutnya wis pirang. Jian gitu. Aku mbiyen ki yo alhamdulillah Mak. Nyapa? Apa kuwi? Apa kono kuwi? Apa toh? Halah. TKW. Duduk nek ngono kuwi lho blasteran. Oh, blasteran. Blasteran apa kuwi? Alhamdulillah bapak niku Ambon. Lah ibu? Nggih, ibu kepok. Anak-anak apa terus dadine? Ulin ki cuwili sapli kethek lho, Bu. Iki yo paling gak yo raja. Lah yo gedene sakmono kok. Lah ulin sapli kethek iki. Kene do Mas, piye? Dawa. Apane kuwi ki? Kaya nek kowe kok apa dawa? Ketok langganan. Nanti kok sedawa apane? Gedange. Apane? Oh, paranono. Apane gedang? Beneke. Lho, benek sih. Benek kok dawa ya ora enek kok. Benek sing ndi? Rene ta? Rene ya. Pak iki rene ya. Halah. Wis kene. Dudi ngono. Ya, wis. Kok duduke sing Dudi ndi? ngono sing dawa sing apane? Oh, kabeh. Walah, sing paling dawa dhewe. Lho, iya to. Ayo. Masa kepengin demek aku apa ora? Nah. Gak pengen demek aku. Lho. Pengen demek. Lho rene asik. Ya oleh hadiah. Alah. Oh iya Pak. Mbak Felika. Kowe ketahe karo banci ya kolu Pak iki. Mbak Felika. Dalem. Ing mangke kasuwun berkah foto keluarga saking pebunden kula Bobo Hari. Kadang foto. Yo, Pak sambune iso kapur barus. Kok iso kapur barus? Jenenge adus ora iki. Pak iki. Apa mbok dilat apa piye iki masarmu? Tambung to, Mas. Aku kan senengane sing bapak-bapak ngono. Lah kok iso? Lah cah nom-nom ya torok lho. Oh lah, kae lho apa kae? Apa kae? Nah. Aman, wis tak aman. Oh. Nali kurang kenceng ki. Es, niku pradul Mas, dikore. Mas ini sayang. Mas, Ayo, Mas Mas. dua. Heeh. Ya, saumu ki ngene iki jerunanku ya ndruwodos. Kemringet. Perkenalan dulu namanya siapa sayang? Cece. Hah? Cece. Sapa Cece? Iki Cece. Ya ah. Iki turunan ndi ngono lho? Iki omahmu ndi kok diceluk Cece iki? Omahmu ndi? Omahmu ndi? Kowe iki lho sing guyu kok aja guyu. Kok sing guyu kowe kok aja guyu. Kok sing guyu kowe kok aku ora lho. Ana omahmu ndi? Lho. Gejala apa piye bocah iki ketoke?
Anu ambekan sih, tarik napas. Oh, tarik napas, tahan 5 buang menit. dari belakang. Loh, buangnya dari depan kok yo. Omahnya asline mana? Golan Siti. Oh, gulan kayak cece. Lah yo golan kono yo cece. Wah, lah wis ben. Kene Ah, satunya. Cicine siapa? Caca. Caca. Oh, Caca cece berarti. Oh, alah. Caca, cece, cewek. Bener elek yo aku ngono lho yo nek. Mbak wis njemuk saweran ya lho sak Yo gegem. yo wis ta kono tara yo ketok nek wong berduit iki ketok. Wah. Wong teko awake iki ketok pisan. Piye? Wong mulya ngono lho. Ngono. Oh iya. Joget ya, Cece Caca joget ya. Lagunya minta yang terbaru apa terlama? Sindi. Kak joget. Lho lho. Dicepai sawer karo bom kar ya. Sopo? Bom kar ke. Sopo bomkar? Apa Tata? Namamu sama Tata? Tanti. Wah, Oh nganti ya bomkar. Peko jeyat. dicepaki karo Mbak Tanti lho. Lho wani piye terserah nang KI. Gusti Allah kok. Ayo rene. Ya. Yo. Iki besok bojone ora antek tuh kasur. Wong iso tepong tok. Joget ya, Cek. Asli kita? Wah, asli kene. Oh, bibre. 2000 nang Lho. Bajo. Iki sing juga sapa wi kok? lebu kulkas. Iya lho. Iya mau disawer. Wong rene iki golek-golek kok nyawer. Karo ngenteni adan ya, Cek. Piye? Dicium manggolo gak ben awet. Iya. Bah, iya. Kalau rungono. Manggolo rene maju. Maju. Adem rono, Ayo. adem syuting. Ya wis, Bah, syukur bahaya. we. Ya wis. 50 iki jole kewingkel lho. Kene rada tengah kono lho, Mbak Tantri kene. Heeh. Kene do manggolone kanan kiri. Oh, kanan kiri. Yo alah. Adep ke depan. Kene. Enek piro ki sawere piro? 50.000. Cepet-cepetan ngambung Mbak Tantri ya toh. Umpama sing paling cepet oleh piro wi? 10.000. 100. Oleh 100. Cepet. Ya we. Syukur lagi kita we pengadwip. Ya ditransfer gak oleh. Syukur. Cash kok yo. Lagi kita we ngambung bangka. Apa? Ora yo ya ayune ngalahne. Waduh, iya, no, sik urung. Ah wis. Nesu wis mutung. Ayo. Sik tok urung dicium ki lho. Lho 100.000 teko Mbak Tantri ki lho ya. Anu ketiponge. Cepet-cepatan piye? Wah, aku dadak diwakilne. Ora oleh diwakilke kok yo. Ora wis tak diluke. Wis tak butuhe meneng nang kene. Yo. Ayo ketiponge. Yuk. Cepet-cepetan ngambung Mbak Tantri oleh 100.000. Kes. Tak hitungi ping 3 nganti ada ngambung hangus tak pek dhewe. 1. Lho. Hop. Nak digluduk sak RT. Sayang, malah arep kok penek. Maksane ki wit ringgit apa piye? Ki wong. Arep dipenek. Lah. Lah jarine kok ngerti nek sumber asi. Wah, seberas. Yuk, ketipung. Yuk cepet-cepetan. Tak hitungi ping 3 langsung aku oleh 100.000 lumayan. 1 2 hop. Susunnya aja kok sunduli. Itu degan yo. Walah. Casak plendik-plendik iki. Rada pucuk manggolone. Manggolo ayo. Kok tak kasih sendiri, kan anak tak kasih sendiri ya. Ya. Ora nek untune. Iya. Le iki acara manten ya itu piton-piton ya. Acara manten ya. Walah. Yo, tak hitungi ping 3. Harus ngambung oleh 100.000.
Satu, dua, Ayo. 2,5. Ayo lah. 3. Ayo. Aja ngalih. Ora apa-apa kowe iki wis jinak kok dadak. Kok njaluk diambung Jare madak awet mundur. enom kok. Iku lho ora apa-apa. Iya iki lho ora apa-apa nggo dolanan. Yo. Balik nih neh, tak itu aja menghindar. Kudu dicengkal iki. 1, 2, 3. Yo. Ayo. Urung kena. Balik nih neh, urung kena. Kalau Urung kok yo. 1, 2, 3. Jan. Ayo kono melayang ki lho Nya kilo le dia 100 kilo. Nya dibagi ngono 100 neh, Kak. Reokan ya. Heeh, direok. Reokan gulung pakai 100. Penak lho kuwi. Om ngantos 100, Om. Oh ayo, Wis ndi sanggup pera. ora? 100.000. Nah, reokan gulung oleh 100. Blangkone dicepot, kerisnya dicepot. Lho, sing wedok oke, ora apa-apa, sing gelem gak apa-apa. Oh, niki Pak, matur suwun, Nah, Pak. Pak Hari ki jan lomo kok ya. Kak Sido, kene Sido lah kok kudu mas e. Wis. 100. Nah, suwun nggih Pak Hari. Yo halah, reokan gulung kene balikan tekan kono balik rene oleh 100.000. Ya. Reoke Mas Yoga. Ya. Mas. Minggir. Reokan. Oh, piye? Jaluk contoh barang. Oh alah, ingetono ya. Yuk. Ngerti sik contone. Oh, Was, sudah. Contoh CPI. Ngono ya. Wis sik. Ayo sijine. Wis sik. Gulung kene tekan kono balik rene, ya. Yuk. 100.000. Ah joget sik. Oh, yo joget sik. Joget sik lagi gulung, yuk. Lho. Yo ndang. Ayo. Oh, ada. Ya. Balik. Balik. Ayo lah. Ayo no. Lolos. 50.000. Di. Sijine. Ya. Ya cicingna. Yo, minggir sayang. Was. Iya lah. Yo, balik kono nek. Tekan sunting. Balik nek. Was. Iya lah. Balik. Balik nek. Ayo. Iya. Kurang jeruk. Wis, hop. Om. Ya golek ana dhewe. Golek dhewe ya. Ayo. Golek ana. Rogo ana sing jeru. Nek arene jero lho gone. Kayak manggolane gantenge ngono Ya 200 wis to. Biasa ya. 200 wis ya golek ana dhewe. Apane awake dhewe iki sesama mukrib kok dosa. Lah iya, ora nek dosa ki. Ndang, yuk. Ayo. Ning jero nek 500 kuwi le. Golek ana usek-useken dhewe kono. Ogo-ogo ana. Alah. Eneng saksine akeh lho nek mlebu kene. Terus, Nggih kae engko sing anu Domas. Yo alah. ogo. Enek saksine akeh kae Sing lho. jeru. Lah tara ya umum kok jerone iki. Ndang ayo. Ngono nek randang kok jumbo hangus lho. Oh, tokno kabeh sak Ya golek isine. ana. Tokno kabeh. Alah. Lho, iki aja kok batek golek ana anu duwite ae. Nah, Lah ya, rogo ana ning jero iki kopo isine iku lho. Tokno. Lho, iki malah ning Masuk. cengel. Balik nih. Susu ana ning cengkel. Iki lho. Balik nih. Wah, Susu kok miring. saiki jan enek Domas gelem. Ayo, Dimas purun. 100.000. Halo. Punjul 5.000.
Dimunjul 5.000 kok. Nek ra gelem tak kene cilik-cilik lho engko. Rene. Rene. Nah, 100.000. Lho iya wis to, siji 100 ya. Yuk isamu nyapa? Joget, reok. Oh joget bareng sapa? Oh iki jaranan, joget jaranan. Yuk. Hai. Bagi loro. Wis. Oh, disuwek. Kok disuwek ya ora piye. Bagi loro kayak disuwek kok ya. Ganti baju. Aku ora bagian kok. Gak bagianku tak bagi. Mas Java. Dalam, Mbak Malika. Waktunya sudah siang. Tugas sekolah sampun cekap. Kula badhe nyuwun pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.